Agut lampahe pinarung rapi watang anggati gumalarang bai sorae moro Prawadya Bala Cipta Budaya. Ayo kan satriya satriya satriya. Rupa sarane wadya makarya angkat karya ning praja mure karto harjo cipta budaya prajurit kula padha sing ati-ati nggih cipta budaya ois ayo Kaya ngomong olah kawuran dan pola kang grending awan iki ger. Guys. Yo Pak Udi Mandor Gunung Bolo. Matur nuwun rawuhipun Pak Udi. Pak Joko. Lagi Pak
Sopo iki? Yo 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 yo. Ha yo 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 ya. Oi. Yo yo yo. Ha. Yo. Hoi. Yo. Delondonge sapa? Ngatur nuwun rawuhipun. STS Sandesit Audio. Yo. Ya. Yo. Oh, hey. Yo. Dokter Andes Sebetu. Ayo, iki sapa, Jen? Ayo. Sing hati-hati. Woi, ayo, Kang. Dewana Satrio Satrio Cipto Budaya Kembara Kakai Nolak Teman Matur suwun Pak Udi Bukan Pasukan Haji Budaya Nanti pun sonten menika Aturan pinakan Pak Udi ya ya
malih ati kok kagem Mas Gundes sing saka Ganjol kasuran pinarak Mas Gundes Yo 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 oh yo yo
bener pun. Aku ya guyu. Nyapa? Ijone ora metu ki mengke. Urung. Tat ijo tat. Ijo. Batet ke Mbak Astu. Nilarake dosa kersane kepripun saya tangeh lampun lambok nggih sampun wonten dusun kesametanipun
Yo
Ya ben ono lho jarane den kita kita Mikse. Ayo, lan iki kanca-kanca Suberjo, Kang Gondes. Tak parani apa kowe marah dhewe? Oh, nek mburi langsung berkumpul teman-teman. Nek mburi wae. Lan iki Mas Udi, Pak Udi. Kene Vanas Pak Udi, kene Vanas. Rina wengi dadyani wangat prasaja alus bebeki sabar tergemati mamang putra luhur lan putine
tanggung iki lho bapak nggih wae mati dening aku nggih wae. Ya tuh mandang aku pagupran panembang ngeler sing alodro kritane ris sarang sesu panembang mumpang sasar wilang umpan anjir-anjir sampai tekatan samulat lirik uciban saru bangsa bangsa lepas kasus